bertanya tentang tugas bahasa Inggris. Sugeng siang Bu Ari. Nggih, sugeng siang ugi. Kawula badhe tanget kangge tugas bahasa Jawa. Nggih. Kula badhe tanget dipun caranipun sekolah niki miwulang unggah-ungguh kangge siswa-siswinipun. Oh, unggah-ungguh. Nggih. Setunggal niku perlu teladan. Nggih, teladan saking wonten griya saking Bapak Ibu, wonten griya wonten sekolahan saking Bapak Ibu guru kalian kakak-kakak kelas. Ingkang nomor kalih niku kedah wantun, siswa kedah wantun melestarikan budaya unggah-ungguh supados mboten angel anggenipun ngetrapaken wonten paugeran wonten sekolahan. Nomor 3, unggah-ungguh pun trapaken selain wonten pelajaran bahasa Jawa ugi saged pun trapaken kagem mata pelajaran ingkang selain bahasa Jawa. Nggih, seperti itu. Nggih. Matur nuwun. Nggih. Pripun caranipun ngajaraken tata krama ingkang sae kangge remaja sampun ugi kesupen wonten sopan santun. Matur nuwun nggih, Mbak. Kan sepindah wonten sekolah nika wonten paugeran wonten tata tertib nika kagem siswa-siswa ugi kagem Bapak Ibu guru. Kagem siswa-siswa menika tata tertibipun kedah pun laksanakaken wonten kelas, wonten sekolahan lan wonten panggenan pundi kemawon. Ingkang nomor kalih sekolah menika saged ngulang para siswa wonten ingkang wonten pengetan acara menika ingkang wonten SMP Negeri kalih Gudean nggih menika wonten anggenipun wonten kegiatan niku setiap hari Jumat niku enten pembinaan karakter. Nah menika saged wonten lebetaken pembinaan unggah-ungguh kagem para siswa ingkang sae. Terus mengke siswa ingkang tumindakipun boten sae lepas saking paugeran menika saged wonten hukumanipun. Matur nuwun. Nggih. Tanta, kowe ngerti ra botol ekonomi? Oh, mau ngendi? Oh, iya. Nuwun ya. Cublak suwengi tinggal lenter, mambu ketundung kudel, pak kempule ralere sopong guyu ndele ake sir pong dele kopong sir pong dele kopong. Cublak suwengi